Meren sih nang isor jembatan Kadilangu ngene Sunan Kalijaga. Kayak dhuwur kaya jalan layang Jalan Semarang Surabaya kayak dhuwur kayak. Iki nek arah rono kae ngene Sunan Kalijaga 5 menit kok kene. Nek arah rono, arah nang Godhong Purwodadi Solo Sragen Ngawi Nganjuk Jombang Surabaya ya iso. Leren sik bolo wis kewesel perjalanan jauh. Nek ziarah bis Jawa Timur mesti liwate kene bolo. Ziarah ngene Sunan Kalijaga iki.